Gundul Lungi Gembleleng Wah tidak ajar versi lawas kan yang penting kan gundulnya suara rintihan suara insan yang Wong lawas-lawas apa meneh anu lagune Prakatan Anak Tiri. Lah iki pas prakatan gone. Luar biasa. Tepuk tangan untuk masyarakat Bakalan. Yo kompak. Mesti tidak selawatan, tidak nyanyi ngene iki yo kompak kabeh. Lho ngene iki lho pertandane contone ibu-ibu lho. Mulane ning ngarep iki akeh sing ibu-ibu, bapak-bapak ora nek belas iki lho. Bapak mau piro iki lho mingkup rata-rata kok emak-emak kabeh, ibu-ibu kabeh, mbak-mbak kabeh, wedok kabeh. Wedok tok sing lanang ndi? Sing lanang ndi? Ini lho ngarep iki lho anu wedi Mas. Lah kok iso? Kok iso wedi? Wong lanang iki saiki wedi karo wong wedok. Lho kok awakku kok piye to? Piye to? Awak dhewe iki wong lanang lho kok wong lanang wedi karo wong wedok. Wong wedok untuk medeni apane sing medeni lho. Wong wedok iki saiki tenang. Lah piye? Wong lanang iki wong wedok anggere nesu sithik wah raine mingkup Mas. Masa sing lanang langsung mingkup? Awakku sebagai wong wedok piye pendapatmu saiki? Lho, aku sebagai wong wedok mewakili ibu-ibu di sini iku perjuangan seorang wanita itu lebih berat dari orang laki-laki loh. Perjuangan abot wong lanang. Gawe rino wengi digawe rino digawe wengi. Sirah dienggo sikil digawe. Sik. Berarti sirah dienggo sikil dienggo sirah awakmu kebruke Wayu Budaya apa piye? Nyapa kok Lah nyapa kayak satu. Lho oleh jelas nih, jelas. Tidak bisa, mesti ibu-ibu sing paling abot iku tanggung jawab wong lanang. Wong lanang rekoso nyambut gawe entuk duit sing ngentekno wong wedok tok saiki. Iku tanggung jawab wong lanang menafkahi seorang istri. Perjuangan ibu-ibu bobot 9 bulan 10 besok. Nek bobot 9 bulan 10 besok itu sepetenge sak pira iki lho? 10 dina. Ya iku maksudku iku bener kon. Perjuangane abot. Perjuangane mergo ibu-ibu ngandung terus lairno. Totone nyawa kuwi wong lanang. Kok iso wong lanang? Sepisan ora wani baleni sunat. Dari wong wedok lairno, totoane nyawa paribasan perang cakil. Alah apa? Mas, wong wedok kae wangi. Wong wedok iki totoane nyawa. Enek blesete wong lairno sing ninggal ibuke, Mas. Lah saiki wong lanang apa meneh blesete entek, Bro. Nek diketok 5 miliar kok. 5 miliar tapi rawani baleni. Lah saiki wong wedok dari lara totoane nyawa bolak-balik meteng. Ya jangan salahkan ibu mengandung lah. Bapak jangan salahkan ibu mengandung. Ya salahkan bapak menaruh burung. Masa salahkan bapak menaruh burung. Ibu-ibu itu masalah tontonan nyawa perjuangan koyo ngono kok. Saiki ku yo Mas yo. Ojo geger perkara wong lanang karo wong wedok. Dhewe ku lanang wedok ku kesetaraan gender. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Jadi sing wedok yo penok wong lanang yo ngopeni sing wedok. Betul? Ngono lho kawit mau aku ben akur karo dhek. Tapi saiki wong lanang iki bener-bener kalah karo wong wedok. Kalah iki saiki ning Binggon apa-apa ku ibu wanita kuwi nomor 1. Lho, ono wanita nomor 1. Saiki lho, ibu kota Jawa Tengah. Semarang ibu kota lho, ibu disebut ora enek kok bapak kota. Wong lanang kalah karo
Jadi ibu kota tapi kan rata-rata ibu kota macet. Ini caranya ben ibu kota ra macet diwenehi dalan sing bebas hambatan. Dalan-dalane wong lanang. Dalan opo? Jenenge dalan opo? Ini wong lanang iki. Dalan tol iki sing duwe sapa? Wong lanang. Ora ono wong wedok duwe dalan tol ra ono. Pak Erani Mas, kaya Mas. Nyapa? Apa? Dalan bebas hambatan dalan apa? Dalan tol. Mancing sapa? Sing duwe wong lanang. Kon mancing apa saiki? Mancing ning iki ning panggung, panggung. Panggung. Lah panggung iki mancing nang ndi? Misale panggung apa? Bu. Lemah bumi. Kon kumon Pak Mi. Wes kate mancing nanti tolmu lek gak nang bumi. Nang bumi. Isin, aku dari wong lanang dikono nang isin. Ayo bro-bro wedok. Ayo. Ning jero bumi enek sing iso digedhok kae apa? Minyak bumi. Minyak bumi. Heeh. Isane minyak bumi metu, banyu metu diapakno? Dibor. Sing duwe bur sapa? Lurah iki model piye? Lurah Bakalan iki ora duwe bur to. Maksudnya sing gawe ning ngebur ki wong lanang lho, Bro. Sebabe abot. Ayo arep ngomong apa nek weh? Padha omong wong lanang karo wedok iki padha wae kowe. Lah kuwi apa? Apa? Sing minyak bumi iki disebut apa? Dikelola karo apa? Yuk. Yuk. Pertamina, Pina wedok. Nek lanang Pertamirun. Kamirun nih dagelan Medion, abaya wae dhewe. Wong iso gegeran perkara lanang perkara wedok. Paling gak awake dhewe iki teko rene adaga saka Jawa Timur, paling gak iki ngekeki nasihat sangu kanggo masyarakat kene. Sangu piye to carane urip iki ben iso hemat, dadi wong urip iso dadi wong sugih iki piye carane? Ono resepe. Enak resepe. Awakmu duwe resep. Lho piye to Mas? Oh kanggo masyarakat sing iki resep iki nek ra ning Bakalan ora mungkin tak tokne iki. Masalah iki khusus bengi iki lho, Mak. Ayo piantun Bakalan iki nek pengin sugih akeh-akeh nabung. Contohnya aku gitu, gak resep kek lawas tau. Beda. Iku lah omong sih Mas. Beda aturan, beda cerita. Contohnya bojoku, ning omah iki lho tak blonjo 10.000. Iki sesuk nabung 5.000. Sedina tak blonjo 10.000. Iki sesuk nabung 5.000. Dadi sedina dijatah 10.000, isih iso nabung 5.000. Sing kanggo ming 5.000. 5.000 carane piye to? Carane isuk tak wene dhuwit 1.500. Tukokno apa? Kuwi enggak. 1.500 piye tak tukokno energen sereal. Gantinya sarapan pagi, weteng aman ora mungkin luwe. Oh iya iklane ning TV. Sarapan bergizi minum energen sereal. Regane pira? 1.500. Isik 3,5. Diku awan tak kei dhuwit 2.000. Nggo tuku apa? Oki jelly drink. Penunda rasa lapar minum Oki jelly drink. Weteng luwe ra sida luwe. Ora sida luwe. Oh ngono. Lah berarti 1.500 karo 2.000 3,5. Isih pira? Isih 1.500 kanggo bengi tukokno apa? Promak. Dijamin ora mungkin iki wis tak praktekne sak wulan Mas. Alhamdulillah sugih bojoku mlebu rumah sakit. Ngono. Ora mangan belas. Resep dosa ono kok ya, Mbok. Menene mbok pamer-pamerno. Ya awakmu duwe resep apa? Nek aku resep lho sing penting adem ayem tentrem apik karo sapa wae. Sing penting kerep mlaku tengah wengi. Kok gendeng kok piye? Mas kok mlaku tengah wengi? Mlaku tengah wengi kuwi enek artine. Artine apa? Mlaku tengah wengi, mlaku melek dalu ngedohke siku, ngedohke saka bebendu. Kuwi mlaku tengah. Kudune wong kuwi sing anteng lan sumringah, dadi meneng karo guya-guyu. Kaya
bojoku. Bojomu piye? Yo meneng anteng nek enek wong guyu. Dadi meneng guyu. Kuwi wis apik, senyum adalah ibadah. Sumeh karo sapa ae. Bojone iki sumeh tenan lho. Ping petuk wong guyu lho. Prongos. Prongos kok bisa to? Bisa kaya sak cangkem apa enek. Mlaku tengah wengi melek dalu ngedoke siku tengah sing anteng langsung mringat wengi wetenge dikosongi. Tegese apa ki ketemu? Wetenge dikosongi yo menahan hawa nafsu, menahan lapar, sregep tirakat. Oh, ngono kuwi. Lah nek anu apa kuwi? Yo wetenge dikosongi, kudune sregep poso, tirakat. Ki apik Lah karo nek wong kowe Jawa. nek dikosongi terus yo nek anu to mesti bojomu lara omah lho mesti. Yo pengen carane ben gak lara mah. Carane piye? Yo pindah gitu loh mah.